Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Pagi ini saya berkunjung ke kandangnya Pak Taseno yang sudah lama Sudah lama enggak ketemu. Ya, apa kabar, Pak Tas? Baik-baik. Alhamdulillah. Loh, kok sepertinya ada yang berubah ini, Pak Tas, ini di dalam kandang. Nanti itu sapinya yang satu ya Ganti. Saya ganti, yang satu saya jual, yang satu buat kurbanan. Ah, buat kurbanan. Nah, saya kan lama, Pak Tas, gak kesini. Nah, yang paling lawas kan tinggal ini. Ini yang ada itu anaknya. Loh, kapan iki beranak iki? Kalau beranaknya itu cuman hari Jumat. Hari Jumat. Sudah 3 Jumat hari ini. Oh, berarti hampir 3 minggu ya. 3 Pak Tas? minggu. Loh, Pak Tas, aku gak ketemu sampean ini berapa tahun? Woi, ya suwe nah temen gak mrene temenan. Suwe, ya. Suwe. Mulai peti mari ngondo iko mari ngono sampai wuh mana iki kok suwe. Nah, Pak Tas, yang gandengannya ini itu zaman jual kemana, Pak Tas? Gandengannya ini. Yang gandengannya saya jual ke ini loh. Sumberawan. Ah, dipakai apa sama di sana? Iya, dipakai buat Nyingkal nyuku juga. Nyingkal di sawah. Padahal Sumberawan ku masih ada ta orang nyingkal? Banyak. Oh, aku nggak pernah ketemu ya daerah Sumberawan. Yang beli itu masih buat itu loh, kurangnya itu ngaji-ngaji sama saya, langsung aja tanya tanya, "Anu, Pak, ono sapi gitu lah?" "Ono, tapi tekku dhewe." "Nah, lek didol tak tukune." "Iya, lek kok tuku tukun, delok rono dhisik." Diganteni berapa, Pak Tas, kemarin? Dibeli berapa? Beli itu 20 24. Kondisi hamil lah? Enggak. Oh, enggak. Enggak bisa hamil. Apik payu nih. Laku 24 juta. Oh. Gandengannya ini. Gandengannya ini. Terus sampean Langsung ganti saya beli ini. Ini. Dapat harga? Ini 16. Tuh. Kok bathi akeh, Pak Tas? Bathi akeh, Pak Tas. Saya beli ini 16, sudah hamil. Sudah hamil ya. Sudah. Oh. Ini masih tunggu saya kira 4 bulanan apa Lahir 5 ya? Bulan keluar anaknya. Oh, ini dari orangnya lah, udah hamil. Ini Hamil. Dapat dari Orangnya. Dari mana ini? Batu. Batu. Batu desa apa, Pak? Temas. Oh, Temas itu masih ada orang Masih ada. Nyingkal ta, Pak Tas? Untuk nyingkal di ini dekat Brantas itu. Iya. Oh, Temas kan sawahnya Dulu itu tok, dulu toh. juga teman saya. Hah? Kalau dulu teman saya kalau ngluku-ngluku itu. Oh, yang punya ini. Iya. Oh, teman ngluku di Di Batu. Ngono. Pak sopo, Pak Tas, jenenge sing duwe iki? Sing teman nglukuhe sampean itu. Pak Edi. Oh, di Temas itu masih ada berapa orang ya, Pak Tas, sing Kalau dulu banyak. Nglakokno? Lek sekarang tersisa berapa yang sampean tahu? Empat orang. Oh, masih ada empat orang. Empat Berarti orang. ya cukup banyak. Oh. Kan lahannya kan juga nggak begitu luas ya. Loh, masih luas. Kalau Yang lahan. sawah itu? Iya. Oh. Sampai itu Blonggong ya. Oh. Sampai Ngukir, sampai Tutup, sampai Torong, Wetan Torong Pasar. Rejo ya. Torong Rejo itu. Kalau yang di Sebelahnya jalan di Pokopek. Pokope, oh masih iya. ada. Iku basah, tanah basah. Basah. Oh. Cedekna BNS. Padahal lah itu apa irigasi pengairan nih dari mana lek Pokope itu? Sumber Darmi. Oh alah, Apal kalau saya itu kan ke sana Sumber sampai Darmi lah Coban Rais ya, Ya. Pak Das. Oh alah, berarti sampai Jungwatu. Wah, sampai Polres. Jogja, sampai Polres. Oh, itu dari Sumber Darmi semua Sumber ya, Pak Darmi. Das, oh. Nah, Pak, iki metu jenis apa lek menurut sampean? Metal. Oh, metal. Cuma gak koyo iki ya, iki kan nemen Sampai ayo. iki. Lek iki mental ambek opo, Pak Das, kok wernoe abang ini? Lek ngene iki yo metal ambek ono limusine. Oh, mental ambek limusin yo. Lek sing ngene iki. Sing ngene iki. Lek iku sik Jawa Lek murni iki yo. Jawa. Ngene. Jawa murni yo. Pak Das, umpama gawe nyambut gawe, Pak Das. Mentalan ngene iki ambek Jawa ngono iku betah ndi lek digawe nyambut gawe? Lek padha-padha nyambut gawe iku yo padha ae betahe. Tergantung sing lakokno. Oh, berarti kabeh sapi ku gak delok jenisnya, tergantung latihane ya, Pak Latihane. Das. Oh. Lek latihane kurang kurang los ngono iku ya gampang iler ya, Pak Ya Das. gampang ngiler, ya sapi gampang ngosong. Oh. Tapi iki teko kene kapan iki? Teko kene. Kira-kira nang aku ku sekitare sapi iki 5 bulanan. Urung digawe blas berarti. Wis ta iki. Oh, sampean gawe di Iya, tak kono. gawe nang kene. Gandeng iko. Gandeng iki. Oh, penak, Pak Das, gawe. Enak, banter. Oh, banter ya. Sampean urung tau coba di sawah? Urung. Kapan iki bakal Empu lek ing sawah iki urung ana wong sing kaleng garai aku lek Ya, sing wae Riko dhewe. Lah iya. Durung ono. Ya wis panen ae Riko. Wis, Di sawah. Urung, tapi urung nang sawah aku. Oh. Iki cek umur-umur 2 bulan apa piro ngono Oh, lho. cek gak bengah ae yo. Lek ditinggal Engko aku iki saken ambek mbok ni. Ayo mbokne lek diajak apa diadono ambek anake lak bengah ngono, Mas Das, ya. Iya, malian. Oh. Golek rada umur lah nama sapa ku. Manan ditinggalo nyusuwo wis ora Wis nemen-nemen. Tenang ya. Sik ta, Pak Das. Biasanya sapi iku lek manak iku lak awake lak rodok suda, Pak Das. Iki durung ngombe, iki lek wis engko mari ngombe mas tak pakani koyo sapi meteng. Lah iki lho kok asih yo nyengklong, tapi yo kok nyengklong biasa terus Biasa. Awake yo klemis. Yo klemis ae. Sampeyan kayak apa ya, Pak Das, ngono iku? Tak kayak polar. Oh, sampean bantu polar selama dek nyusoni iku. Bantu polar. Iko ya polare. Heeh itu. Sak kebo piro ya polar iki, Pak Das? Saiki sak kebo regane ku 260. Sampean godhog banyune Iya, tapi. Banyune tak godhog. Oh, ngene iki biasanya molare jam piro? Kadang aku ya sekitar jam 8. Jam 9, ora mesti aku. Oh, isuk ngono iku sampean Isuk. polar. Sore enggak? Iya lah aku, Oh. lek sing mari mana. Oh. Dadi Wah, sapi ora nemen-nemen sudone. Ora ulese ya gak garing ya. Delok ta lu. Nah, ini lho. Ya klemis ae pancen lek sapi iki lho. Lho. Masih Padahal anak ya beranak lho, suwe. Anak ya lincah. Susune akeh soalnya ya. Terus ijoane ya sampean los. Iya, lek ngene iki mangane wis ora tau ana suket akeh tak. Wis sampean beyokno. Iya. Aku ora nyantas sapi, mangan esuk. Baru ngono awan gak makani, sore mangan. Gak lah. Oh. Wong ngene, oh, males sing Mbengi ngono. Eh? Ha iki lho mbengi. Iki bakal metu sungune gak ya, Pak? Metu. Oh. Nah, mbeng umur hitungane 2 minggu koyo ngono ya. Heeh. Wis lincah ngono ya. Luwih gak lumrah. Nah, oke, Pak Das, matur suwun. Terima Nah, kasih. demikian sahabat Kanyawara, video kita kali ini di kandang Pak Dasno dengan pedet. Yang masih umur 3 minggu dan nantikan tampilnya sapi baru dari Batu, Desa Mas. Temas. Nah, nanti kita tunggu tampilnya dia di sawah. Kono, Pak, ya, sawah nglugur ya. Sawah iku. Nah, sawah dhewe. Wae dhewe. Saya akhiri, Allah muwaffiq ila. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.